Topo cah Islam iku kudu sing sregep anggone sinau awet dadi aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allahu Rabbi di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga. Ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yo prokonco ngaru ono rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji bisuwa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo haji lamun puasa iki normal tanari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap pembela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang ganti luwih mulya akhirate kejaba saking agama atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepuh kita ngormati miyose nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang marnata para manungsa ingkang mrentah kita supaya ngadohi dosa wajib kita umat Islam iku kudu sing sabar ingkang muting ilmu awet kang ingin kita bisa mengerti Allah pangeran ya Allahu Rabbi di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita seluruh pemuda Islam Indonesia bergiatlah perkumpulan ini namanya Tuhan telah dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkan didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya surga takdirmu ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pangeran yo aru ono rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji bisuwa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo haji lamun puasa ini nanti namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran.
Do elinga wong urip iku sedelo aja waka aja susah yen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sabab urip ninggal poso abot donya ngelingono yen wis tunggang ning bandosa kalau bali ning donya wis ra ditampa miwang manggon ning surga ya samboja wis ra ono sing malasi sapa-sapa ra ono liya malaikat kang tumeka arep takon ngamal becik ngamal Allah ngamal bagus sira manggon ning swarga ngamal Allah sira manggon ning neraka ngelingono neraka kang pitung warna dondadango swarga kang tumpang songo partukane swarga kudu sabar lan netepi dawuhe kang mulya kerep sambat ora ana kang ngoni kagetopo ngamale kang becik
Yang raposo